raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh, Lah, aku kaya apal. aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet jenengmu sapa? Andakamurti. Andaka ngerti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo! Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso teteke aspiro ae kekuatane ngedapi-dapi. Tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Alah, Kok iso kalah? wah cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenana kowe. Ngapa kowe blirak-blirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi ana Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ku metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Diani Drei. Anggrene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delike kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Ki kok cocoke aku lho. Ndang ora ono sasaran.
Ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Iya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bare tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Rama tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nendi? Nang Angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora sawokan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kowe. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Oh butuh tenan? Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kae 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andakamurti kae patenana. Kraman kae patenana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril, reng, kowe butuh detra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo gruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kae 15.000.
18.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andakamurti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng. Pethuke. Ya.